dia mawon. Kemarin, hei, kemarin, ini dia kapan tangan? Tangan-tangan ini. Oh, ya alhamdulillah ya sih, ambil jam. Ya sarapan apa? Ini terus iya yang ora yang ngadeg ning kene ae gak kuat macul. Ya kusum lho Pak. Pun sarapan. Ya sarapan opo pun teng dia matenang bone. Ya Pak wong ngawi Pak iki. Kerja keras ngene iki bayare beras lawe. Bayare sama. Satu hari selawe lho Pak. Heh Pak Wasin. Ya. Ya mentolo wae piye. Ora kok mentolo ngono. Iki tanah umume bagian tanah mboten umume mengke kula ya siji. Sate oke iki tanahnya umume ya wis. Ya wis pas kok Pak. Ya ngono. Heh ya cocok. Ini. Bahanang iki dikasih teh jek kuat sirasa iki. Sirasa Mbah Kandel barang. Sirasa iki anu bagian to iki. Kok mau enak mana Pak Tore? Lanyaan kok dia Pak? Kok kerajaan? Kok biono? Kata lanyai Dewi nanti buang aku LPG ini gak kena? Ya gak patek landep lah. Aku anu nih ngebong pring nom. Oh pring nom. Ini lagi gak sama langgai ini? Ngomong des, ngomong. Ini gaya piye Mbak? Bu, lek. Numpak langgai jadi. Numpak si Jin Pak. Numpak ya piye dah? Jalan nih. Oh, jajalan berarti belum gudak. Iya, cocok sekali. Belum gudak, Mbak Ita. Belum. Lah sing gudak sapa ki? Gudak Bu. Lah mbok bayar piro Pak men ngene iki wong-wong ngene iki? 10.000 kore iki. 10.000. 10.000 piye? 1.000. Niki sing ndi? 1.400. Oh, Pak men iki ngapusi. Iki mandor iki. Tak bendang itu. Ini sedihnya untuk kurang tas. Jadi lo, nggak jadi yo ni lo. Okey lagi iki. Jalan, jalan numpak aja yo kan. Jadi mandor yang ngantuk eh. Kopi sih, dengar tu. Eh, yang kayak kopi kan awak. Pulang ibu Ron lah. Ini hati kini pergi ke orang aja ni. Jalan, marai. Kamu sok ngantuk yang ini orang ngantuk ki piye ki? Eh? Jajalan. Piye, Mas? Jajalan. Jajalan, guys, ngono lho. Jajalan, Bro. Aku ki marahi, Bro. Iki lho mandore. Heeh. Lah kek kakak Kara kek. Kara apa sapa kek? Kara. Ben ngono. Halo lho, oke man lip. Ya, entar air mata. Sorry, gawe tas opo. Tas ulang dah set ngono iki. Nek iso ngono, numpak medun, numpak medun. Numpak sik medun iki. Bener ra iki lali. Oke, mau doa aja. Tekoke tahu gak dadi-dadi ya. Wah, usahane arno-arno online anu jane kurang. Gak kurang dinat. Tahu? Tahu. Tahu. Kok gak yo gak tuku duit dewe. Ngomong kae. Mbok menawa nek ana seminat sapa? Donat, daster, mangga-mangga dilarisi. Bisa meng Alif Tasawuf. Nomore. 081 5 5 6 5 1 5 7 2 3 5 5 1. Facebook. Facebooknya Yaita Susanti. Nah, Facebooknya Yaita Susanti. Bisa dicek barang-barangnya, guys. Tanggul 12 sekarang. Ini mirah terpane. Layak ngelentuk mawon. Ini biru ya merah. Alah. Rokok purun niki. Purun. Emang sarane mikurien. Mana ini ngerti ya? Rake gak? Ini dia belah Pak Tau niki. Lah, sambat mabur anggar petuk kok sambatnya duitnya
Jae nek kate duwe. Nyetak. Arek dodolan gong payu ki. Dodolan apa, Pak? Barang. Dodolan barang. Barang sing ndi? Botok. Piye, Mbah? Barang botok. Bot. Ki piye lakone? Biasa.